Pakoso. Paguyuban keluarga Kraton Surakarta Hadiningrat. Lah, kalesan wekdal samangke ambal warsa ingkang kaping 9 sekawan menika sing punjer sing pusat, tapi menawi pakitan ke satu sajanipun. Nek diurut dhewe taune niku Pak Krisna saksine. Niku pun luwih ping 1. Sebab nalika semanten kula bingung sapa iki sing anu. Lah, tiba-tiba mak bedundung kula panggih kalian Mas Heru. Alhamdulillah. Salajengipun ugi matur sembahipun sanget dhumateng para-para ingkang sampun paring panyengkuyung dhumateng rumampahipun pahargyan menika. Ingkang sedaya menika kala wau memang betahaken wekdal saha betahaken dono. Pramila saking menika dhumateng para kadang abdi dalem sedaya nek golek bayare niki mboten enten bayare. HOK-ne mboten wonten, Pak. Terus kita berbuat kebaikan dan pertemuan menika kita anggap sebagai ajang silaturahim. Kagem ajang silaturahim. Pramila saya menika untuk pelaksanaan ke depan Mas Heru, saya harapkan untuk pelaksanaan ini lebih bagus lagi. Dan mengenai biaya yang kita dodok-dodok ke dinas-dinas Heru. Pak Bupati pun sampun kagungan kancingan ugi sampun dados Bapak Bupati itu kekancingan saking Surakarta Hadiningrat. Dinas pariwisata sudah mengakui keberadaan kita. Nah, ini harus kita dodok semua. Nah, suatu saat nanti ada event atau kegiatan di kabupaten ya kita tampil. Kita tidak dipanggil ya kita harus minta ditampilkan. Harus minta itu. Niki kula sing marahi ngaten iki Pak Krisna. Jadi Pak Krisna menika piyantun saking Lawangan, piyambakipun penggiat seni ketrek ogleng. Pramila saya menika mbok bilih ngersakaken istilahipun kagungan kersa ngersakaken ketrek ogleng hubungan kalian Pakoso saged. Lumantar Pakoso saged. Salajengipun kenging menapa kula wau kula nyuwun pirsa Pak Gunung Lima menika ngaten. Gunung Lima menika satunggaling gunung ingkang digawe ikon Pacitan, lambang daerah. Setiap kunjungan ke daerah penyerahan cenderamata dipamerke, ini Gunung Lima, gini dan sebagainya. Demi Allah wallahi, pernah kula suatu saat datang Gunung Lima kalian Kanjeng Agus wonten niki. Kanjeng Agus, Kanjeng Samsuri niku. Kula wonten nika muni ngeten. Iki nek aku anggota dewan kene roh Gunung Lima kene iki raiku tak beset. Lah ki ngono apa? Lah Gunung Lima ke ikon kabupaten datane kaya ngene ora dibangun. Alam kuwi aja diapusi sebab alam kuwi suci sing gaene negara ki manungsa. Dadi nek alam ki nagih mbuh lho kula katen. Lah dilalah boten kedamu nika kejadian bencana banjir di Pacitan seminggu, paduk dukul jebol, semayanan kalian Bengkal, terus Tanggul 3 itu kan jebol bareng. Menikah, pramila saya menikah sudah malih kalau mau salebetipun penjenengan nampi satunggaling kekancingan dipun suwun kanthi saged nindakaken gawa gawening kraton. Lah gawa gawane apa to gawa gawane tindak kebaikan. Jadi kita tidak mengajak ke hal-hal yang jelek. Kita bukan partai politik. Kita bukan partai politik. Jadi orang sok ben milih Pak Wandi enggak. Terus terang sing aktivitas politik kula Pak. Tapi Pak Krisna nggih mboten milih kula Pak gitu. Betul apa?
Bapak-bapak, ibu-ibu, bilih ngaten ingkang saged kula aturaken intinipun monggo Pacitan pakoso Pacitan monggo dipun sengkuyung sehingga paling boten saged kados kabupaten sanesipun. Kula yakin saged. Kula yakin saged. Nggih, Ponorogo, Trenggalek, Malang, malah salah setunggaling anggota Malang bijak minggu badhe pinangken kalian kula. Boyolali itu pun warga sah Boyolali itu dalamnya Pak Krisno niku. Kalau kula sepindah malih monggo kita makasane kita sembuyung sepados pakoso Pacitan saged syukur saged anjayeng bawono. Intinya sepindah malih kita mengajak ke hal-hal yang baik. Untuk itu kalau mungkin ada anggota abdi dalam yang kurang baik, ya tolong saling diingatkan. Saling diingatkan. Bilih katen yang saged kula aturaken mungkin nek kekataan mungkin Kanjeng Pangarsa las titik itu. Ngaten kirang nyuwun pangapunten akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maduraken ageng